Assalamualaikum bro. Mutar ini ya boleh seputar Bang Pakan ini meliput tanah warisan yang terbengkalai bro. Iki telo ora telo, tegal ora tegal, kebun gedang ya ora kebun gedang ya bro. Wis ngene iki bro, tandurane sukete jembrung bro. Bagi yang punya ternak ini penak iki, Bang Pakan melimpah. Bang Pakan melimpah bro. Iki Tegal jane ya apik bro ya. Tanah warisan wis ngene iki bro. Wes kok eling-eling. Angger tanah warisan pasti akeh ora kopene bro. Ya enggak seluruhnya ya. Enggak seluruhnya. Hampir rata-rata angger tanah warisan ora kopen ngene iki bro. Sukete jembrung banget pol paling akeh kaya ngene iki bro ya. Iki dimanfaatno kanggo Bang Pakan wae bro. Iki bekase wis di red, maksudnya wis di babat ya bro, nggo pakan ya bro. Iki ya kebun gedang ya ora kebun gedang, kebun telo ya ora kebun telo ya bro. Wis banget akeh bro. Dadi iki nek nggone kene iki kita posisi sing kudu mangan telo ya monggo. Sing kudu mangan telo karek bedol ya milih sing telo sing tuwa ya bro. Soale sukete ngene iki bro. Suket bandutan nek ya kebun ya kebun ya bro. Soale iki ndure wit jati, wit duren, kebun kabeh bro. Piye ya? Nek nyangkani ngomong piye ya? Banget akeh bro. Bang Pakan melimpah bro. Wis kok eling-eling. Kok eling-eling kok tonton ya bro. Kok eling-eling kok tonton. Pokoknya tangga tanah warisan pasti enggak beda jauh. Pasti kaya ngene bro. Pasti enggak beda jauh. Sampai eling-eling pokoke. Mbuh ngene sapa wae. Ngene iki nek diriti iki lho, diriti. Wonge duwe wedhus, wonge duwe sapi, mbah duwe mbah ora. Ngene iki nek tanggane njaluk ngomongnya apa ini? Lupakan dhewe. Biasa ngono iki. Kanggone aku biasa lho. Kamangka. Wis suket ndadi lho nek ngene iki. Suket banget ndadi. Tegal iki. Ini di rumah nek di rumah metu telane ana nek mau masak engkel ana ngono. Tegal iki di rumah tandur telo sing apik. Gedang ora gedang wis iki ya diarani dadah ngono ae bro. Padahal iku ditandur telo.
Iku subur tanahe. Ditandur telo iku telone kuat metu ngene bolo. Gede-gede ya. Telone kuat metu gede-gede bolo. Iki telo arang-arang lho padahal. Saandene umpama te iki ditelo kabeh, ndae po sakake. Tanah iki subur bolo. Sing duwe rak rumatan piye meneh rambutoi. Oh, sukete apik lho bolo, suket ngene kok. Bolo. Wis eling-eling. Ora kono ora kene, sepangger tanah warisan wis kaya ngene iki bolo. Wis ora rumatan. Salam ngarit bolo. Bang pakan melimpah. Monggo-monggo sing arep rene.